Monggo-monggo Pak nggih. Nek karo Pak Lurah aku wani. Monggo Pak Lurah. Karo Pakku cilik iki ana sarung sikune pekewo. Monggo. Ya ana nalon. Eh jarine kowe ngerti ra mudeng agama. Piye? Nek sing kakung pasif iki sebodo kudu aktif. Bahkan disunahkan sebelum sari iki tawa karo garwane pakmu ngresake mboten. Lho ngono. Ora mbokne aku kesele macul lah kuwi lagi ngeloni putune utawa anake ini nek hooh aku butuh mbokne nggo obat pegel. Kudu ngadeni nek ora malah dosa gede dilaknat karo Gusti Allah. Nek cara wong wedoke kowe ngono kowe tawa ngresake mboten Pak ning sae culek apa piye ngono nek ya. Nggih matur nuwun. Sugeng masuk Bapak nggih. Matur sembah nuwun sangat lebih nangki kalian kula dinten menika nggih Pak nggih. Mampun asma panjenengan kula asring mireng wonten jagating ketoprak, wonten jagating seniman saestu. Inggih. Nggih. Menawi kepareng menika badhe ngaturaken lelagon menapa utawi bawa menapa Bapak kula semanggihaken nggih. Nggih nyuwun sewu menika awratipun pun timbali Mas Tukimin nggih nggih sanadyan namung mrica kerja sak wunyune badhe godane mboten dados menapa Bapak ngati-ngatingi medeni wong waduh kedah tetek penyan kedah tetek ngapunten nggih Pak nggih nembe lekasan kentir niku lho nyuwun slendro sanga nipun nggih slendro sanga lho piyayi kene iki kok langsung ngarani pilok barang slendro sanga mriki Pak kersanipun kados anu pancuran kapit sendang ngoten Pak nah. Sendang iki kapiten lho pancuran kapit peceren ngono ya anu no pri kapit belik wong aku jek prawane ya belik nek sendange kambal lha wong telu prawon kapit kok nggih mangga memanasmu Sinong Grandel. Pangung ciat. Kalian kula peteki nggih. Oh, lanjen pun jek sekeca make swara pun ketoprak nek gander ketopraken ka ya Pak. Krasen-krasen pun swanten pun make ragi landung nggih nipun sih. Agaweru citeng kale nek karo Pak ngajeng mah mesti aku ngomong ngene iki gek ngopo le ndak anggo acara ngono kuwi wis gendungan meso diundang le lho aku memang cara apa kang si Nadia nyuwun sewu suaranipun kula kok entek mboten kenapa napa malah pun sae-sae mungkin ndak kula kalah ndak kula wirang nenen upama mundhut ta Rukmi ngersakan dahar Bapak mbak enceng wala kek bawa kan di sana jenengnya wapi ya ngonokui loh jenengnya saiki miroso ini kira dimangga kira dibagak kek coba biyeng ini buatan monggo Pak wong jawoi ngemu semu ya monggo dipun kedang pirumien monggo tamu kalian anggur loh rak ngonokui monggo komplit ya tertentu tak tuh rutin ibarat wong numpak perahu mampah tanpa wala
menika kula kelintunaken dhateng Komika Suroso saking Kebak Kramat. Matur nuwun sanget. Lah iya. Nenoi nenong mring mabyaning jolo niti. Temakenjing akenjeng ing pakulingan. Matur nuwun sanget Bapak. Mas Jan. Kelak tenan iki piye? Mas Mimin. Oh, Mbak Mimin kok. Terus pundi prayoginipun? Aku jener ngawerni nek ning kene ora roto, ora prayoga. Boten kedah ngono. Tak tunggu malam Selasa legi wae. Lho, engko ndak ora tindak jenengan. Halo piye? Boten nyambat iku boten kudu. Oh, lha. Ora aku mung pengin jenengan iso tindak malam Selasa legi nang. Mugi-mugi nggih. Matur nuwun Bu Limbu. Sami-sami Bapak. Nggih, Mas. Nah, saiki ngene Mbak Apri karo Mbak Mimin ben diablokke lagune Podang Kuning jeneng anak wedok Genduk Mufida Sofiana sing saka Laladan Tulungagung. Ya. Mufida Sofiana. Bos rancine kowe kuwi mumpung jejer karo piyai kondang-kondang kuwi. Nggih. Ha kuwi nyuwun pangestu muga-muga dadi wong sing kondang. Nggih. Eh nyuwun pangestu karo Pak De. Ya Pak De pribudi. Yo heeh. Nduk, sliramu isih enom. Isih ombo jangkahmu. Nggih. Paribasan barate kembang kuwi gek mekrok-mekroke. Sing kudu pinter njogo awak, njogo diri, njogo salira. Soale wong ayu ki ya kanugrahane ya pacoban. Pacobane? Kanugrahan mergo akeh sing kenggo, sing kenyut, akeh sing rena penggalih. Ning pacoban manakala ora iso njogo keayuane mau paribasan kaya kowe didol murah ngono kuwi carane ngono kuwi. Lah, apa kabar dengan dirimu? Aku kan wis insap. Aku kan wis insap. Berarti masa lalu wong kan duwe trik record dhewe-dhewe. Apa nek eleki saja karep elek? Lho, wong elek mesti kanggonan becek lan wong becek ya mesti ra ketang sithik ana kekurangane. Kan ya kowe ya berarti alumni toh ya. Ya alumni ning saiki sepinye nyetok pri metu bengi ora ana. Lah ora ana tamu biasa aku tadi. Lho, mulih malah-malah gritok masuk angin, turung dadekke dhuwit ora berkah. Lho ngono kuwi lho. Ya nduk semangat suaramu wis hebat. Nggih, matur sembah nuwun. Ana sinden sing pancen dari lahir punya keturunan suarane apik. Ning ana sing ora patek apik ning gelem gladen. Nggih. Nomor loro, penampilan kudu menarik. Make up wajah, sanggul, cara berpakaian, dan yang terpenting attitude. Oh, sih, attitude menika paribasan cara membawa diri. Etika, etika. Etika, cara membawa diri. Nggih. Ayu ning tregal-tregal, duturku sapa-sapa gelem nggo dalan lho dadi elek. Jadi apa wae mau siji? Siji suarane kudu becik. Nomor loro penampilan kudu menarik. Nek pengen kondang kaya Mbak Mimin nomor telu kudu geleman. Gelemane kudu dijelaske lho. Gelem neng nggon wayangan tekan jam 4 esuk. Mm-hmm. Gelem neng nggon uyon-uyon, gelem neng nggon campur sari, gelem nyidani ketoprak. Kadang kok gak aku nyidani ketoprak ger srepek-srepek. Kualitas kurang ketok lho ki ono sing ngono kuwi. Dari ketiga kuwi mau kok lek men gur ono siji tok ya. Apa geleman. Liyane ora masuk ora. Lah nggih. Semangat ya nak. Monggo wong ayu. Diaturke mongko nduk. Podang kuning. Penjenengane Mbak Apri karo Mbak Mimin ben lenggah. Ngerti ya nek varises kuwi wis do metu. Niki kok mboten dikancani? Heh? Mboten direncang. Kuwi yo dikancani to? Jaluk dikancani apa ora? Lho,
dirintangi. Ora, kowe njaluk dikancani apa ora? Nggih, mboten apa-apa. Lha kok matura, Mbak, kula pangrintangi. Budhe, budhe mami. Sing kanggo Subasita. Kok galaki piye to? Kowe jeneng ngerti kondangku agak mumbul-mumbule nek muli jawab sak-sake rak ya. Kowe iki nek galak-galaki ketok lanang. Kula nyuwun dirintangi nggih, Budhe. Sing penting pengestune wong tua ki sepuh, asepe sing ampuh. Ngono ya, Nak. Dadi aja ngantek wani karo wong tua, karo senior-senior. Paribasan nek dhewe garek nglungguh koso gemular beliau-beliau sing babat alas. Aja tak kancani nok wong ayu. Iki lho, Nak. Kowe lanang lho. Pak ngadmin wae tak demok wegah lho. Lah yo. Ora ngertine aku wedok. Nah iya. Niki dibawani napa mboten? Ora wis no bapane kena penjelingane Pak Lurah mau ya. Ya supe supe. Lah nggih, ya mangga diaturke, ya. Terima kasih.
Ngaturke lagone Podang Kuning wayah. Nggih. Podang Kuning iki mau panyuwun saka panjenengane Om Retno saking Trah Rantya Sukanto menika ingkang nembenipun ngayeng wajiban nggih menika Gladen Campursari Puspita Nada saking Pasumbedi Klaten. Nggih matur nuwun sanget ya. Nggih. Mbak Mimin. Mbak Apri, ayo coba mangga kuwi. Dorpres. Heeh, dorpres. Panitia dorpres menika ingkang dipun pendhet pinten rumiyin. Nah, menangke. Nah, monggo. Pinten rumiyin Kang Mas? Nggih, monggo. Panitia dorpres wonten pundi nggih? Monggo panitia dorpres kula aturi menapa kadang-kadang kalang taruna kula sumanggaaken ya. Nggih. Pinten menika? Mangga ingkang dipun pendhet pinten kula semanggaken ya. Mangga panitia kasuwun tindak wonten pepanggungan. Nggih. Atau paring dawuh pinten ngoten kabeh. Mergane pancene iki gelur pres iki khusus kagem para kadang-kadang utamane sing parang wis beto wujude nomor undian. Nah iya. Iki Pak Dugimen panjen luar biasa mak. Wah tenan. Pendhet pinten rumiyin Mas? Panitia ini pripun iki panitia Pratendeske mbok menawi wonten ingkang badhe nuwun sewu aku malah ora ngerti nek kanthi dirpres barang iki mangga iki nyuwun tulung sinten ingkang remaja tapi bapak nggih saking sinten pinten Pak Gangsal. Oh Gangsal nggih mangga ini kowe met apa jenenge jupuk telu merem ya iki netral ya ora kulino ta nek hadiah aku nek nduwe utang etok-etok lali kok hadiah mengga yo telu angga dipirsani nomeripun kiambak-kiambak peraturanipun menika nomor dipun sebat kaping 3 kali menawi mboten wonten dihitung sampai 5 mboten wonten dianggap gugur. Oh mantan wis monggo nggih. Nggih, piye le? Monggo. Jos iki papat. Niki papat mengke goro-goro sekawan. Oh, piting kok keri pas goro-goro. Oh, berarti iki anu ya. Nah, balik ke siji. Monggo dipun persani nomor ingkang sepisan. Iki sing tetok gasik mesti. Heeh. 005. 005. Mbok pilih kang nyerahaken wonten bawah nopo ten pinggir derek. Nggih monggo, monggo kang wonten monggo. Monggo kenalak mriki dhateng pepanggungan, Pak. Kagem gembeni wekdal monggo kang meratetesaken marengaken hadiah monggo. Monggo, panitianipun pundi? Monggo. Hadiahipun ingkang pundi? Halo, halo Mas panitia. Nggih, nah, hadiahipun ingkang pundi? Menika Pak penjelasanipun Pak Dukimin napa menika keparang anuding dateng sinten ingkang rampung damel ayo monggo 005 pinarak monggo selanjutnya Lek Min 148 148
Oh, wonten. Monggo. 148 di dicocoke lho, Mas. Dicocoke lho nggih, sak nomornya 148. Nomor selanjutnya 297. Nah. 297. Pak Riki, Pak Riki, Pak. 297. Nggih. Sekali lagi dipanggil. 297. Dihitung 5 mundur ya, Lek. 5 4 3 2 1 gugur. Lajeng 156. 156 monggo. Oh nggih, monggo. Nggih, wonten nggih. 156 cocok Mas dipirsani nomornya Pak E. 156. Iya. Nomor selanjutnya 068. 068. Nggih, ingkang rawuh gasik kala wau. 068. Sekali lagi dipanggil. Yuk. Tenan mboten. 068. Dicek dulu monggo. Ya. Monggo, masih 4 untuk doorpress nanti dan hadiah utama sepeda nggih. Nggih. Berarti menika sampun sekaman sampun dipun pedhaya nggih. Sampun, sampun. Nggih, matur sembah nuwun sangat. Mbak, Mbak Mimin. Nggih. Iki beliau penjelingane Pak Tukimin. Nggih. Utawi Pak Dendeng niku. Kagungan kersa. Dhisik niku nuwun sewu karemane ketoprak. Oh, nah, niki kersane Pak Tukimin kula mau nyuwun kalih kula kalih panjenengan kon fragmen ketoprakan. Nah, pun sampean ajeng ngersake sing pundi? Derek panjenengan. Oh, ngaten Sri Tanjung menapa? Derek. Oh, nggih, ya wis. Ya apa? Nah, Sri Tanjung mangga. Nah, sampean sing dadi Sri Tanjung, aku sing dadi Patih Sedo Beksa. Eh, ngumpi yo sik. Aku yo tak ngumpi. Sri Tanjung. Kang Mas Patih Sido Pakso iki. Rene yo wong kang. Gon kulinggar saka kepatihaning Sukadana kuwi mau nuhun dawuh pengendikane Prabu Silahadi Krama kinen ngupaya marang tumbaling bumi Sukadana. Tumbaling bumi Sukadana. Ingkang wektu dina iki lagi ketaman pegebluk Mayangkara wujuding Mas Pitung Gelung Gumbala Pitung. Mas Pitung Plengkung Gumbala Pitung Gelung. Lajeng pikantuk karya pikantuk damel Kang Mas Patih. Ngene wong ayu. Nggih. Yektine aku karo kowe iki mau dening dewa dijodhokake. Dadi ingkang minangka tetungguling wanita ayu sing ning telenge atiku kejaba ya mung kowe wong ayu. Mulane aku arep takon karo kowe. Nggih, Kang. Sak linggarku saka kepatihan ning Sukadana kene iki mau apa kowe selingkuh? Mboten Kang Mas. Heh. Saestu kula menika ku geming tresna sejati yen namukan panjenengan Kang Patih Sido Pakso. Kuwi aja goro. Biyong. Kuwi aja kumbi. Matur Kang Paloka marang bendaramu biyong rene to. Kowe kandha Kang saknyatane sejatine yen aku ratu pindak sedeng orang ladeni priya liya kejaba Kang Mas Patih Sido Pakso gage matura piyo. Nyuwun duka Gusti Kakung. Ingkang panjenengan ngendikaaken menika mboten leres. Gusti putri menika mboten tumindak sedeng kalian priya sanes. Kula seksinipun Gusti Kakung. Bojoku ki kowe apa? Nah, namung kula dados seksinipun. Nek tumraping aku ora tak gagas sebab
Ature para juru telek, juru sandi, juru pange sempan jarene kowe iki selingkuh, kowe tu mindak. Pangapunten Gusti Kakang. Mesto lawan Prabu Silahadi Kromo. Kang Mas Pati sing do paksa. Piye? Panjenengan caket ngendika sura kula nggih saged Kang Mas. Piye? Kan pitados kalian telek sandi menawa pitados kalian cerita njung karo panjenengan. Nanging tumraping aku waktu dina iki sing tak percaya iki telek sandi. Kok kesangetan lho panjenengan menika bojo siji ra entek kok dadak golek kono-kono. Kula boten melek muluk barangkang melok. Ora pengen kamukten dados garwa patih mau kula sampun trima Kang Mas. Rumangsamu nek ngono wis gogolo hatiku. Kesangetan kok panjenengan menika. Kuwi wong wedok sing pupuran wiso. Ketoke kowe iki mau jabamu ayu ning atimu letek ngungkuli peceren. Kang Mas Pati situ paksa wong bagus. Iya. Kang Mas Pati situ paksa kegandilane ngatiku. Kula ngrumaosi pilih kula menika lari karang pradesan ingkang kawengkuti ning Patih. Nanging Kang Mas. Iya. Menawi panjenengan boten tresna kalian kula boten dados kula namin menawi pun akan kula tumindak sedang kula boten trima. Kula boten trima akan Kang Mas. Piye lelakon kok kaya mangkene to? Kula ajire kalih. Kudune pitung sabra kula boten pagekan pedhon kok dilelole-lole dong digandrung. Karo wong bojo pitung taun ora kesenggol ora gepok senggol ya hawane pengen digrayang. Rumangsamu kok kondur malah penyan duka yayasan iki menika? Gosek. Gosek. Aku tak kondur karo kowe. Iki perkara katresnan. Sih Kang Mas. Aku tresno kelawan kowe, kowe tak percaya sepeda dadi bojoku ning nyatane kowe iki malah selingkuh lawan Prabu Sladi Kurama. Nah gempa wadon menapa malah panjenengan menika kok ngintai-intai lho panjenengan menika. Aku ora ngintai-intai ning ana buktine. Ana buktinipun kula tasih. Prabu Sladi Kurama mlebu ning Taman Sari Kepatihan. Nyidro marang tresno marang kowe. Kang Mengkono bebendu apa sing bakal tak patrapi marang kowe. Jih. Kang Mas Patih. Piye? Parepeksa kuto kula kedah waloka kalian panjenengan. Kula kedah waloka kalian panjenengan. Kasinggihan Sinuwun Sila Adikrama tumuju wonten ing Taman Sari Kepatihan ing sedya bakal gonjak kalian kula nanging kula boten ngladosi boten manggati. Gara apa ana? Papan kene sepi. Jroning taman ora ning apa-apa sing ana mung kuwi lawan Prabu Sladi Kurama nek ratu mintak sedeng iki mau ora bakal kelakon. Menawi ana diasane mbok bilih nggih nanging tumraping sing Tanjung boten kok. Ning tumraping Patih sing do paksa arep ngrapu kanthi cara sing kepiye wae ora tak tampa. Malah aku tegel karo kowe. Luwih becik kowe mati timbang aku sesandhingan lawan wong sing cidro atine. Mas Patih. Kula ngrumasi jejere panita paribasan krupyo kan pinjung mentelung kabotan silung. Kula boten saged. Panjenengan boten kersa kekso. Menapa dados atur kupa Kang Mas? Aku kepeksa tegel lawan kowe. Mergo aku ora kepengin sumandhing lawan wong sing natoni marang atiku. Si aku kudu nggunakake kawicaksanan, senajan to dikaya apa, aku dudu ratu ning aku kudu nggunakake kawicaksanan. Sapa sing miwiti cidra ing kono wahyune sirna? Sapa sing ngapusi marang aku kudu mati. Kang Mas Pati cita paksa injih. Menawi kula kedah pecah saking asta panjenengan. Mugi tresna sejati kula mboten dados menapa. Nanging Kang Mas, kula gadah atur. Aturmu piye? Mbok bilih pusaka kang tumama wonten jangga kula menika. Mangke tuwuh rah. Lajeng rah menika nggondo bacin ateges Sri Tanjung sampun nglanggati priyosane tumindak sedeng. Nanging Kang Mas, piye? Mbok bilih rah menika nggondo arum. Ateges kula wanita ingkang tasih suci kok kemitresna sejati kok.
Terus sok suci gue. Kaya suci-suci yo. Ngatur ning pun Kang. Kaya suci-suci. Kang Mas. Pusaka iki Kang bakal nguntapake marang nyawamu. Mula ora ana sing jenenge Garwa Patih Tindak Sedeng. Yen pancen wirila lair batinmu tak pateni murga kilini. Monggo kula pasrahaken jiwa raga kula dhumateng panjenengan. Aja dadi putrake Kresna kula kanthik sedengan Kang Mas Patih. Aja dadi. Yo tampang ana gamanku. Itu apa kowe? Ditinggal kelaman sing kakung malah tuh minta sedeng. Beman! Beman! Kula Gusti Kakung. Ruktinen. Gusti Putri nyawang kirek sini yang ini. Kirek niku lak cilek, niku pun gede. Wes ngene sak gepuk kowe. Kula nangis sak nengenge. Gusti. Iki mau bendaramu paling piye? Nek nganti senjata sing tak kanggo mateni dhewek iki mau piye? Menika wau wonten Ludira. Menawi anggondo wangi menika Gusti Putri mboten tumindak sedeng kalian priya sanes. Terus menawi menika gondonipun bacin menika Gusti Putri tumindak sedeng kalian priya sanes ngoten Gusti Kakung welingipun Gusti Putri. Ah Gusti Putri. Iya. Tak nyatakake. Biyumban. Kula Gusti Kakung. Kaya-kaya bener Kang dadi kandhani garwaku. Kandhanipun kados pundi Gusti Kakung? Pusaka Kang Gupak Ludira iki mau gandane arum. Menika tegis. Tegese bojoku ora selingkuh. Lah nggih to. Aduh ya. Gusti Putri. Pak suwunke pangapura kunjuk kersaning Gusti lan aku bakal nyuwun panjang umure bojoku Kang mengkono muga-muga dikabulake isa urip isa ngladeni kelawan aku meneh ya biyung mbang. Injih Gusti Kakung. Tak suwunke muga-muga wae isa waliya jati temandir mawon. Yai karawaning pun kakang mulya ya. Kang Mas Patih sinten Pak? Pengkakan jaluk ngapura ya yai. Injih Kang Mas. Serampung. Kang Mas. Gusti Putri kok anarkis ngono ta? Kula dilepat kareng panjenengan sampun lebetaken priyosa Kang Mas. Alah derunane ketok. Iya wong. Wis iki ketoprak wis rampung. Kula enggal pengen gerbini Kang. Alah urung apa-apa wis meteng iki lho. Wis. Wangune mimin ratus. Weh, kudu anu lho Le. Apa? Kudu klarifikasi. Ngapa ta? Apa jenenge? Ngapa? Sing apa lakone Sri Tanjung Sidopakso iki mau lho. Pesan-pesan sing pesane piye? Pesan moral lakon Sri Tanjung mau to. Wong lanang nek tresno ya aja cinta buta.
Oh, paribasan cemburu sing berlebihan sing malah dadi kapitunan tumar keluarga. Ya. Semono uga wong wedok nek kakunge lagek lunga aja nglebokke tamu. Bagekke etuk ning ra etuk nglebokke tamu ning jero nek garwane ra ning omah. Oh. Soalnya ada dua orang di sunjang ketiga adalah setan. Monggo bapake nembe medal niku wonten kersa. Lho. Ora, monggo ndak mlebet, monggo ndak mlebet mung bapakne ra ning omah. Lah kuwi kleru. Dadi pesan moralnya satu, nek cemburu aja cemburu buta. Ta. Nomor loro, piyai putri nek paribasan nglanggati piyai kakung ya sak madya wae. Lho. Lah kok kae Pak De Tunggoro nek omahmu mah mbok lebokke ngomah. Lah kono ngejob. Gak nek ngejob ki jam 12 bengi. Gak kono priya dewasa aku wanita kulino dimongso. Lah prayune nang ngendi nek? Oh alah. Iki mau pesane yang ngono kuwi. Pesan iki tegese pepeling. Pepeling. Iki ngabulke lagun pepeling yang apa? Wis mancing tansah